wong wadon sing wis minger kiblate. Suwita marang tedhak turuning mungsuh. Ning kowe karo aku minangka dadi anak lanang aja nganti blawur paningale, aja nganti budhek kupinge. Luwe-luwe aja nganti kowe ora iso metung nganggo nalar sing ganep. Putuku nggir Werkudara. Puniyang Tombah karya bombong penggaling puniyang ora liwat pangestuning puniyang bae Tampanana. Ndak gegem dadiake jimat. Ora liwat prayogane nggon mulenggah ana ing datuya negara ing Pringgondani. Durgandana kakekku. Yo, Werkudara. Kaya wis ora kurang kepenak pratane yangmu ana ing negara ing Pringgondani dina samengko iki nggir Bratasena. Kula nuwun Kanjeng Hyang. Nadyan ingkang wayah pun Puntadewa. Kula ngaturaken karaharjan tedhak paduka Kanjeng Hyang wonten ing Projeng Pringgondani. Eyang Matsapati jagat wasisaning Bathara Puntadewa ya. Ora nemu lanan sewiji apa praptaning puniyang ing Wirata prapta ing negara ing Pringgondani. Siratur pambagi tumrap impunan wis dak tampa ora liwat pangestuning puniyang Tampanana Darmakusuma. Kula pundhingga jimat paripe gayana ing kasantosan. Mugi kasekecakna anggen jengandika lenggah Kanjeng Hyang ya Puntadewa. Kaya ora kurang kepenak prantane yangmu ana ing negara ing Pringgondani. Kula nuwun Kanjeng Hyang. Nadyan ingkang wayah pun Kresna kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ngersanipun Kanjeng Hyang Sri Bagindo Maharaja Prabu Matsapati Kanjeng Hyang. Kresna dak tampa sira atur bekti kelawan Hyang ing Wirata ora liwat pangestuning Hyangmu Tampanana Natandrawati. Kula pundhingga jimat paripe dayana ing kasantosan. Mboten langkung kasekecakna anggen jengandika lenggah Kanjeng Hyang. Ya Kresna. Kaya ora kurang kepenak praptaning Hyangmu ing Wirata ana negara ing Pringgondani. Nadyan ingkang wayah pun Arjuna kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Kanjeng Hyang. Putuku cah bagus Janaka atur bekti kalawupun Hyang wis tak tampa ora liwat pangestuning pun Hyang Tampanana. Kula pundhingga jimat paripe dayana ing kasantosan. Mugi kasekecakna anggen jengandika lenggah Hyang Prabu Matsapati. Arjuna kaya wis ora kurang kepenak praptaning pun Hyangmu ing Matsapati dina samengko iki. Sanget ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dinirawuh paduka Kanjeng Hyang netepi dhateng awula ingkang sampun kula aturaken dhateng jengandika Kanjeng Hyang. Dinten sakmangke kepareng sampun tedhak wonten ing Projeng Pringgondani sepinten bombong ing raos ingkang tan bangkit pinambeng persasat kadidene kecugrugan wukir sari kelepaning samudra madu. Manahipun ingkang wayah pun Arimbi Kanjeng Hyang. Arimbi kula wonten timbalan ing adawu kagiat penggalipun Hyang ing Matsapati nalika aku nampa nawala wondene bareng tak surasa isining nawala tanana le kejaba mung nawala saka putuku Arimbi Pringgondani dene surasane dina samengko sira kula putuku wong ayu miji marang utawa ambaya kisawaning pun Hyang ana ing Projeng Pringgondani. Nganti kaya tak gelak lakuku prapting Projeng Pringgondani daya-daya prapting ing kajangka dina samengko gandeng pun Hyang wis katon sowan ana ing Projeng Pringgondani. Kula Arimbi apa dene Werkudara mawarta ing wis mebar marata saindenging jagat kabeh padha nekseni lamun putuku Arimbi bakal njenengake putuku si Gatotkaca lungguh dampar ke Prabuning Pringgondani. Tumbulipun Hyang kadhawan supaya miwaha misuda kawan putuku si Gatotkaca. Ternyatane dadi kewajibane Hyangmu ing Wirata. Hyangmu duwe kewajiban misuda marang saking para nalindra ingkang bakal lenggah dampar ana ing Nusa Jawa iki. Nggih kasinggihan mekaten. Ya mung ngene nggih. Gandeng Pringgondani iki dudu kok darbe ing Arimbi mung merga saka ucape sarta ature kadang-kadangmu para kadang braja ingkang nalika semana wis paring arta sarta wis matur marang sira Arimbi yen to negara iki dipasrahke marang sira kula putuka ning kedaton ing Pringgondani. Aja nganti mengko dadi daredah ingkang tundhone ora becik kedadiane
Maragakipun yang bakal nyuwun mriksa marang sira Arimbi. Apa wis taren sarta apa wis ndangu kelawan saking kadangmu ya adi-adimu kadang Praja yen to sira Arimbi bakal jumenengake Gatotkaca marang Projeng Pringgodani. Arimbi putuku, maragake matur marang Eyang Mingwirata nggih Arimbi. Nateges kula milik dhateng kedhaton ing Pringgodani namung emutana Kanjeng Eyang. Saksedanipun Kakang Arimbi sampun sawetawis dangu. Negaring Pringgodani menika kecalan pengayoman, kecalan Nalindra. Mongko sawijining negari menika menawi tanpa adeging Nalindra, kawulanipun boten wurung namung badhe kados dene sapi ingkang ilang suhipun. Pating salebar boten kanten-kantenan. Miwah boten wonten pranataning hukum tuwin pranataning praja ingkang saged kinarya tutus kempaling para kawula wonten negaring Pringgodani. Mila krana kawontenan menika menawi dipun kendelaken tan wurunga namung badhe ngembet dhateng adeging Projeng Pringgodani. Tumuli kula gadhahi pamanggih bilih Gatotkaca anak kula ingkang kedah lenggah dampar keprabuning Pringgodani. Gusti, yen sira kula Arimbi matur ingkang kaya mengkono satemene ana dalan liya. Margi sanes ing kados pundi? Ya nadyan pranataning hukum raja ngandhakake yen to sira kuwi atmajaning Prabu Trembuku ingkang tinemu wadon lengser keprabun. Nanging kabeh mau bisa dilaksanakake lamun sira kuwi kagungan garwa wondene garwamu ingkang lenggah dampar keprabuning Pringgodani. Kayata putuku Werkudara kuwi duwe kewajiban ngreksa sarta lenggah dampar negara Pringgodani. Wah, pancen aku sing ora gelem. Lho, ora gelem piye Werkudara? Kejaba aku dadi satriyaning praja. Maragake petungan wong lungguh dampar dadi ratu ya ora gampang. Ora gampang sebabe apa? Syarate akeh. Monggo aku ora iso ngleksanake syarate wong dadi ratu. Wong dadi ratu kudu duwe tata krama, duwe unggah-ungguh. Merga tumindaking ratu itulat dening para kawula. Monggo Werkudara adoh saka tata krama, adoh saka unggah-ungguh. Apa kelakon ratune ora duwe unggah-ungguh kaya ngapa kananing para kawula? Tan wurunga padha ninggal tata krama merga ratune wae ora duwe unggah-ungguh. Tangga loro, aku wis duwe kewajiban dadi satriya. Monggo satriyaning praja Ngamarta, aku ora bakal ninggal marang kasatriyanku. Iki wis tak sangkul wiwit aku gumelar ana ing jagat nganti sesuk paripurnaning lelakonku. Tetep aku kudu dadi satriyaning praja Ngamarta. Sabanjure yen aku nekat dadi ratu ning Pringgodani, kawulaku ora bakal tentrem ning saya suwe bakal entek. Kawulamu entek sebabe apa? Sebabe aku duwe hukum dhewe. Duwe hukum dhewe piye? Werkudara kuwi duwe hukum dhewe. Sapa sing utang nyawa, saure nyawa. Sapa sing utang getih, kuwi saur getih. Kuwi tegese lagi adil. Yen nganti aku dadi ratu, monggo negaraku akeh Brahma corah, akeh maling begal ngampak ngeju. Monggo gawe pepati ateges maling begal ngampak keju sing dadi kawulaku mau tak pateni dhewe. Apa tumon ning atase ratu kok ora duwe kawula? Mula aku trima ora dadi ratu. Dene sabanjure Matswapati hakekku. Perkarane Arimbi iki perkarane Arimbi dhewe. Aja mbok sambung rapetake karo Werkudara. Nadyan Arimbi bojoku, ning aku ora ndionang tumraping negara Pringgodani. Wondene Arimbi ndadekake ratu Gatotkaca bakal kawisuda ning Pringgodani. Aku ora ngojok-ojoki. Aku ora duwe niat oyak-oyak karo Arimbi supaya anakku dadi ratu. Mula pisahno perkarane Arimbi karo perkarane Werkudara. Lho kok sik iki ora iso dipisahake sebab sira kuwi guru lakine Arimbi. Nadyan aku bojone Arimbi. Ning aku madheg ana negara Ngamarta, Arimbi dadi turasing wong Pringgodani. Arimbi ngurusi negara Pringgodani. Aja mbok gandeng jenengake karo Werkudara. Mengko ndak ana rasanan sing ora becik tumraping Werkudara. Arimbi ya Arimbi,
ngurusi Pringgondani ya wis ben Arimbi dhewe Werkudara ora melu-melu bojo-bojo perkara siji lan sijine kudu pisah ila jagat dewa Bathara jagat pangestu Nggara Puntadewa kula wonten paring dawuh Kanjeng Hyang penemumu piye ya nggih Puntadewa menapa ingkang dipun aturaken Dimas Werkudara menika kepara saestu Kanjeng Hyang krana kula sampun rembagan kelawan Dimas Bimasena ingkang lereking pirembagan menika kala wau Dimas kadang kula mboten kenging tumut-tumut perkawis negaring Pringgondani sampun ngantos doh nyono cerak nyono sami mestani menawi kadang kula ing Jodipati menika milik dhateng negaring Pringgondani langkung-langkung ingkang rayi utawi ingkang wayah pun Darma Kusuma menika ugi nggadahi milik tumraping negaring Pringgondani menika mangke mboten prayogi kedadosanipun Kanjeng Hyang mila dinten sak mangke sawanipun ingkang wayah pun Puntadewa sayekti namung rumajang kersanipun kadang kula Yayi Arimbi anekseni dhateng pun Yayi Arimbi anggenipun jumenengaken anak kula ing Pringgondanipun Gatotkaca Kanjeng Hyang jagat dewa Bathara jagat pangestu Nggara wila taala lha kok dadi kaya mengkono lambe atining putu Prabu Darma Kusuma ya yen to pancen mengkono kabeh iki dadi dasar-dasar apa to sababe Werkudara ora kepengin dadi ratu sartane pawadaning putu Prabu Ngamarta nggone ora kepengin melu-melu perkara negara Pringgondani iki pun yang bisa nampa kasinggihan matur sembah nuwun ingkang tanpa pepindhan Kresna kula wonten paring dawuh mbok yo melu urun rembug aja wong tuwa dipasrahi rembugan sing abot kaya mengkene mengko ndak aku ora kuat Kresna inggih Kanjeng Hyang badhe ndangu menapa miturut putu Prabu Ndarawati pawiwahan wisudan iki apa wis pancen trep lamun pun yang jumenengake Gatotkaca lenggah damar keprabaning Pringgondani kula nuwun pamunten Kanjeng Hyang keparenga sak mangke kula munjuk atur gandeng sak mangke dereng wonten sowanipun kadang-kadang brojo inggih menika kadang kula pun Nyai Brajadenta Braja Musti Braja Lamatan Braja Wikalpa tuwin kala bendana ingkang katingal sowan wonten ing dhateng negaring Pringgondani kula kinten menawi sak mangke Kanjeng Hyang badhe misuda dhateng anak kula pun Gatotkaca langkung prayogi menawi anengga dhateng sowanipun kadang brojo jer menika kadangipun Nyai Arimbi ingkang gadahi kewajiban tumraping negaring Pringgondani menawi kadang brojo sak mangke sampun komplit wonten negaring Pringgondani lan sedaya sarujuk tuwin mathok menawi dados pamanggihipun Nyai Arimbi kula semanggaaken ingkang mangkenipun boten wonten bobol boroting lampahan Kanjeng Hyang ngono Kresna inggih kasinggihan mekaten yo yen pancen ngono aku tak dangu karo Si Arimbi lah kok nganti seprene durung ana katon sowane kadangmu Brajadenta Braja Musti sartane kadang-kadang brojo liyane Arimbi nuwun pangapunten Kanjeng Hyang Gustenipun dinten sak mangke kadang-kadang kula brojo sampun kepareng sowan namung nyatanipun inggo sak mangke dereng wonten ketingalipun Brajadenta Braja Musti wiwasanesipun la ya kuwi sing marahipun Eyang Tida-tida yen to pun nganti pun Eyang jumenengake Gatotkaca mongko tanpa ana seksi dulur-dulurmu yen to mengko wis rampung nggone jumenengake tumuli ana gegeran merga padha dirumangsa dikiwakake ora ditareni dening Mbak Yune apa ora jeneng pun yang kuwi sawijining wong tuwa ingkang nandur bibit pasulayan ana ing Pringgondani inggih mula mekaten Kanjeng Hyang tumuli sak mangke kula namung rumajang dederek kersa paduka Kanjeng Hyang saiki ngene supaya aja nganti dadi daredah ing ora prayoga sadurunge Gatotkaca tak jemenengake ratu ing negara Pringgondani apa ora prayoga lamun sira putuku Arimbi ndangu marang pisuwane Brajadenta Braja Musti Braja Lamatan Wikalpa lan kula bendana supaya kabeh mengko mlumpuk nang negara Pringgondani kanthi mengkono pun yang nggone jumenengake nata pu anakmu si Gatotkaca ora bakal keluputan yen to ana swiji-wiji ingkang marajal saka Sela selaning Garu Arimbi inggih Kakang Mbok tansah pinayunganing kawidadan miring sami kula sowanipun ingkang rayi kepareng kula ngaturaken sembah sumung keping pangabekti kula kunjuk Kakang Mbok tak tampa Braja Musti ora liwat pangestuku tanpa nono kula pundi nggo jimat Dayanana ing kasantosan
lan sewu-sewu kalepatanipun ingkang ngerayi dening antos randhat anggen kula sowan ngabiyantura ngersa paduka Kakang Mbok Ayu Arimbi. Kaya ora dadi ngapa Praja Musti prayoga nunggunmu sowan. Sampun boten kirang prayogi pisowanipun ingkang ngerayi pun Praja Musti Kakang Mbok. Kala Bendana padha raja sak praptamu adiku dicah bagus. Kala Bendana Ejo pakestune Mbak Yu Arimbi. Selamat teka aku Mbak Yu, aku kepada ngaturake sebab subuh kewiwangan bektiku ke ujung ya Mbak Yu. Telat. iya ora dadi ngopo. Udah kan jam 09.30 jam setengah 11 aku lagi suwan. Iya ora dadi ngopo Kala Bendana. Bektiku katur ya Yu. Iya tak tampa. Praja Musti Wonten dawuh Mbak Ayu Arimbi. lagi dadi rasanen lawan panjenenganing para lenggah eyangmu ing Wirata sarta kadangmu Koko Prabu Puntapa dene sinuwun Ndarawati pawiwahan jumenengane anakmu ingkang sekawit bakal kawiwitan tumuli kudu mundur wektune. Jaran kudu nunggu marang sowaning kadang-kadangku kadang Brojing Pringgondani. Mila sampun kula aturaken sepinten kalepatanipun ingkang rayi tadah wadana Kakang Mbok. Samangke gandeng kula sampun kepareng abiyantara menapa ing dados esti ning manah kula namung jumurung dhateng kersa paduka Kakang Mbok Ayu Arimbi. Ngantos dumugi sepriki ingkang rayi tasih anyepengi dhateng sumpah prasetyanipun ingkang rayipun Praja Musti Kakang Mbok Ayu Arimbi mongganipun badhe murba lan masesa lan persasat kadilumamping panji peteng kepapak obor sasra dene jengandika Kakang Mbok Ayu Arimbi paring dawuh dhateng kang rayi nedya jumenengaken anak kula pun Gatotkaca. Oh ladalah nuwun sewu Kakang Mbok Ayu. Bingah kula tanpa pepindhan dene sakmangke anggen kula tansah maspaosaken tingkah lampahipun para kawula negaring Pringgondani ingkang samya nungsang buyang budel bingung numbuk bentus krana boten gadah pengayoman sakmangke badhe tinata dening satunggiling nalindra muda inggih menika anak kula pun Gatotkaca sarta kula ngaturaken panuwun dene negari tilaranipun pepunden kula tilaranipun tiyang sepuh kula sakmangke badhe wonten Alindra Agung ingkang badhe ambeta negari menika mujudaken praja ingkang hanjayeng bawana Kakang Mbok Ayu. Tulus lahir batin apa ingkang mbok aturake? Mriki mboten wonten ceceking raos kula badhe nggadahi sarta kepengin milik dhateng negari menika babar pisan mboten. Krana tumrap kula derajat pangkat bondo donya menika tumrapipun Praja Musti namung kanikmataning lahir sakmangke mboten badhe saged kinarya sangu anggen kula badhe sowan ngersanipun Gusti ingkang Maha Nasa. Adikku adikku nadyan wujud buta nanging jumbuh lawan kekudanganing wong atuamu sawarga Prabu Trembuka ingkang tansah nengenake marang jiwa kasatriyan lan tansah ngegungake malang wulang raing sinuwun Prabu Pandhu sawarga. Iye Kakang Mbok Ayu menapa sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat. Semoga aku ya iso ora bakal njaluk segara Pringgondani. Wis mangsa bojoku kersane Kakang Mbok Ayu Arimbi. Syukur nek anakku Gatut atau dadekke ratu utawa dadekke nalindra Pringgondani. Aku setuju Mbak Ayu Bagya, setuju jumuruk. Ngono Kakang Mbok Ayu. Kula Bendana iya. Wis aku wis rasa dadak pekewo. Aku ora duwe niat piye-piye malah seneng negara tinggalane bapak Trembuka wis ana sing kepareng karep Legajapar kuwi aku wis rumangsa bobong, wis rumangsa bungah ingkang tanpa upama kok Mbak Yu. Iya kala Bendana ngaturake panuwun. Ya mengisi ana petungan ingkang tinemune ganjil. Petungan ingkang tinemu ganjil kados pundi?
dene sowanmu ora bareng karo kadangmu Brajadenta. Braja Musti, apa sira wis sowan ana ing Glagah Tinuluya ing Permalang? Dereng kemawon kula munjuk atur. Estunipun malah kula badhe nyuwun mriksa teka Kakang Brajadenta dereng katingal sowan. Ya kuwi ingkang dadi penggalyaning para sepuh. Dina samengko kadang braja sing katon mung sira kelawan Kala Bendana. Mula kang sangka kuwi Braja Musti, apa ora luwih prayoga lamun sira nanjihake marang ing Kadipaten Permalang ya ing Glagah Tinulu babagan dulurmu lanang ya kadangmu Brajadenta. Kepiye munggu penemune sarta kepiye keparenge kadangmu Brajadenta? Aja kongsi diarani Mbak Yumu iki ninggal marang kadang tarunaku. Mula kang sangka kuwi Braja Musti, apa ora luwih prayoga lamun sira ndak utus sowan ing Permalang jalaran saka penemuning para pepundhen lan para sepuh yen to anakmu Gatotkaca ingkang lenggah dampar ingkang bakal minangka wrangka tananalika jambung kadangmu sepuh ya kuwi adiku Brajadenta. Braja Musti, Sowan kula wonten sanipun Kakang Mbok Ayu Arimbi mboten badhe kula mun mangarsama ngersanipun Kakang Mbok Ayu Arimbi menawi mboten sareng kalian Kakang Brajadenta. Sing bisa mung ngrangkani kelawan kadangmu Brajadenta. Aja nganti gawe kuciwa sarta gawe kodheng penggali adiku si Brajadenta ya Braja Musti. Non ngestaken dawuh. Ya kowe aku tak melu ya Mbak Yu. Mesake Kakang Braja Musti ora ana kancane mbok menawa mengko ana rebuk sing rada angel. Mengko aku sing bakal nengahi mergo kok ndak ora ana sing awat-awati karo Kakang Braja Musti. Kala Bendana yen to pancen mengkono aku mung kari manut. Yen to sira adiku Kala Bendana bakal melu-melu tindake kadangmu ya kuwi Braja Musti. Ya wis ya aku njaluk pamit ya Mbak Yu. Ya sing ati-ati. Raden kula nyuwun pamit. Braja Musti aja kaya bocah cilik. Raden aku nyuwun pamit. Yo Kala Bendana aja kaya bocah cilik. Mbak Yu, parenga kula madal pasilan bidal dhateng ing Glagah Tinulu. Dedan Kala Ludra Mas Patik Raja Dewaku. Ladala. Persasat kadidene kejugrukan Mukir Sari kelepaning samudra matu. Dene amung wujuding Kadipaten Glagah Tinulu kemawon kerawan priyagung bapa penembahan binantu ing Karaharjan rawuhipun wonten ing Kadipaten Permalang titik lenggan sak mangke bapa penembahan. Kandhak blekuduk sualu gembel semorante hawela lan inggih Ger anak Mas Brajadenta tansah pinanganing kawidadan nering sambikala sowanipun ing bapa ing Sokalima mangya widodha sowan kula durga mendhak kala sirna namung kepareng kula ngaturaken pudya pangastawanipun ing bapa kunjuk kersa paduka anak Mas Brajadenta ing Kadipaten Glagah Tinulu Ger. Kula cancang pucahing beni dumawahing wijang urma kenting werdaya saestu andadosaken cahya nur cahya daging rakayuwanan boten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah bapa penembahan. Oh inggih sampun boten kirang prayogi piswanipun ing bapa ing Sukalima. Regyanapati sengguni katuran Karaharjan rawuhipun widodane ring sambikala sowan kula Nak Mas Brajadenta kula ngaturaken salam taklim kula kunjuk nggih kula tampi akarya bombong raos ing manah mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah kula nuwun inggih sampun boten kirang prayogi piswanipun ingkang abdi ing kepatihan. Braja lamatan Braja Wikalpa prayoga nunggon ngadhep ngarsanipun Kakang Adipati sampun boten kirang prayogi piswanipun ingkang rayi. Inggih Kakang Adipati sampun boten kirang prayogi anggen kula ngabiyantara ngersa paduka Kakang Adipati tatanan Prawadya Bala Glagah Tinulu aja ngantun ingkang padha saur manuk jenengipun Kakang Nedya nyuwun priksa rawuh Penemban Durna lawan Paman Patih Sengguni kula semanggaken ngersanipun Kakang Adipati
bapa ingkang putra pun Brajadanta nedha dawuh nadung dawuh timbalanipun Paduka bapa Menemban Durna ing Sukalima Menemban sejatosipun mengaten Gengger sawan kula menika netepi dhateng darmanipun tiyang sepuh jenyatanipun kula menika dipun tuwakaken dipun sepuhaken wonten negari Ngastina monggo nyatanipun kula nuwun sewu nadyan kula menika asring-asring sowan wonten ing Kadipaten Glagah Tinulu nanging pangrengkuhipun ing Bapa ing Sukalima tumrap anak-anak kula para kadang braja menika sampun boten kula bentenaken persasat kula rengkuh kados putra wayah kula piyambak mila sampun satrepipun menawi kula jejeripun tiyang sepuh menika tuwi dhateng Kararjan tuwin kawidadanipun anak-anak kula kadang braja matur sembah nuwun tanpa pindhan dene tungkap angka kalih kula nuwun sewu lho Nger estunipun sowan kula menika namung nyatakaken pawarta ingkang sampun sumebar warata saindenging jagat persasat jagat menika ngantos keberbeken dhateng ngumandhangipun pawarta menika kala wau pawarta menapa Menemban kula nuwun sewu menapa kepara saestu bilih negari ing Pringgondani sakmangke badhe jumenengaken Alendra Agung tegesipun sesembahanipun para kawula sak negari Pringgondani menapa kepara saestu leres bilih ingkang mbakipun Dewi Arimbi badhe jumenengaken ingkang putra pun Gatotkaca putu kula ing Pringgondani badhe jumeneng keprabon gumanti keprabonipun sawarga Prabu Arimba kula nuwun sewu menapa pawarta menika kepara saestu menapa namung kandhek wonten ing pawarta Nger kula nuwun sewu upamiya kula matur ngersanipun Bapa Menemban warta ingkang sampun Paduka mirengaken menika kepara saestu jejeripun tiyang sepuh namung jumureng mangayu bagya dene sampun dangu para kawula Pringgondani menika angadang wontenipun Alendra ingkang kesuwi dhateng para kawula dasih lan samangke badhe wonten jumenenganipun putu kula pun Gatotkaca menika kula menika jejeripun tiyang sepuh namung jumureng dederek lan mangayu bagya jumenenganipun putu kula pun Gatotkaca menawi tutula mekaten apan kepara saestu bilih Kakang Mbok Ayu Arimbi badhe jumenengaken anak kula ing Pringgondanipun Gatotkaca jumeneng keprabon ing Pringgondani Bapa Menemban lho menawi ngaten leres Nger inggih leres mekaten syukur menawi ngaten cocok kalian pawarta tegesipun pawarta menika kala wau mboten namung kandhek wonten ing pawarta nanging kababar dados kasunyatan kula nuwun sewu Nak Mas Brajadanta mboten kula menika badhe amunggel ingkang sami pangandikan namung semunipun kula wonten tuwuh tandha pitaken saklebeting manah kula tandha pitaken kados pundi Regyanapati menawi negari Pringgondani ingkang saestunipun menika tilaranipun sawarga Prabu Trembaka tumunten sakmangke Gatotkaca ingkang jumeneng nata kula nuwun sewu lho Nger kula namung kepengin ngertos kemawon penggalih Paduka anak Mas Brajadanta menika kados pundi ingkang dipun kersakaken kados pundi menika kersanipun Regyanapati kula kedah matur menapa Paduka nak Mas Brajadanta menika ikhlas menapa nak Mas Brajadanta menika mesgul penggalihipun kula badhe nyuwun priksa kula suwun jujur lho Nger kula suwun jujur inggih sejatosipun lahir batos kula ikhlas nuwun sewu ikhlasipun nak Mas Brajadanta menika dasaripun menapa sepisan kula menika ngrumaosi bilih gesang menika mboten badhe kabondo dhateng bondo donya gesang kula mboten kabondo dhateng derajat pangkat angka kalih kula sampun nate prasapa kaliyan Kakang Mbok Ayu Arimbi saksedanipun Prabu Trembaka utawi saksedanipun Kakang Arimba kula mboten badhe ngucik keprabon ing Pringgondani sawetahipun negari Pringgondani kula pasrahaken dhateng Kakang Mbok Ayu Arimbi bila kula nuwun sewu Bapa Menemban wontenipun Brajadanta kados mekaten menika krana kula badhe antepi dhateng sumpah prasetyaning jiwa kasatriyan kula sampun ngantos tetel jiwa kasatriyanipun Brajadanta amung anggen kula nerak pacak nerajang perbatang kula nerak dhateng sumpah kula piyambak lole dados perkawisipun anggen Paduka kabondo dhateng prasapa ingkang sampun nate Paduka ngendikaken wonten ngajenganipun ing mbakipun Dewi Arimbi kasinggihan mekaten kula nuwun sewu lho Ger mboten namung kula badhe angojok-ojoki dhateng Paduka menika mboten namung sejatosipun sowan kula menika namung ngleresaken barang ingkang bengkong
beneraken barang ingkang luput. Ingkang luput ingkang wonten pundi? Ingkang bengkong mapan wonten ing pundi? Ingkang lepat tuwin bengkong menika pranatan negari yang pringgondani. Pranatan ingkang kados pundi? Cobi kula aturi nyuwun pirsa dhateng ing paman pun Patih Harya Sengkuni. Ingkang sayekti pana babakan tata kaprajan. Nuwun sewu. Menawi wonten satunggiling nalendra ingkang sampun seda utawi sampun lengser ke prabon, menika ateges ingkang jumeneng nata menika putra ingkang mijil pambayun. Nalika ingkang Rama Prabu Trembaka seda wonten ing perang pamuksa, tumunten ingkang jumeneng nata menika ingkang Raka Prabu Arimba menika sampun satrepipun. Lah, gesahipun wonten mriki niki. Gesahipun wonten mriki nalika Prabu Arimba sampun seda utawi sampun mampen wonten ing tepet suci, tumunten negari Pringgondani komplang dangu sangat anggenipun boten wonten alendra. Dumadakan wonten pawarta blengke badhe jumeneng nata menika pun Gatotkaca. Kula nuwun sewu, menika pranatan saking pundi? Nyatanipun kula sampun pasrah kewajiban negari Pringgondani menika kalian Kakang Mbok Ayu Arimbi. Menika leres. Ning nuwun sewu. Menawi nuwun sewu wonten setunggiling putra nalendra ingkang mijil pawestri, menika jatosipun boten gadahi hak tumrap kewajiban negari ing Pringgondani. Amargi menika sampun dipun serat dening para pinter, para nimpuna, para sujana sarjana ing budi ingkang sampun sami nyerat pranataning praja kedah ingkang nampi menika putra ingkang mijil jaler ingkang mijil pawestri menika boten gadahi hak warisan tumraping negari ing Pringgondani. Mangka ingkang Bayu menika mijil pawestri. Kula nuwun sewu. Mijil pawestri kok badhe angaka-akai ngukup negari Pringgondani menika wewaton saking pundi, paranatan saking pundi sepisan. Angka kalih. Samenika kula aturi menggalih. Lelampahan ingkang sampun kelampah. Kula nuwun sewu. Ingkang Rama menika sedanipun saking sinten? Kula nuwun sewu. Sedanipun Kanjeng Rama menika seda sambyuh wonten ing pabaratan. Nadyan Kanjeng Rama rumiyin ingkang seda nanging boten dangu tumuli Prabu Pandhu ginututi seda. Krana wontenipun peperangan ingkang sinebut pamuksa. Nuwun sewu, perang pamuksa menika boten linambaran gedeng keburu sengit. Nanging Prabu Trembaka anggenipun kepingin njunjung derajatipun Prabu Pandhu. Kula nuwun sewu, menika nak namung reka dayanipun tiyang-tiyang ingkang sejatosipun boten kepengin Pringgondani lan Ngastina menika pisah. Namung saknyatanipun menika lho, seksi tama dumados ing perang pamuksa. Jalaran inggih Adipatih Harya Sengkuni menika ingkang mujudaken perang pamuksa. Nyatanipun Prabu Trembaka menika sanget-sanget anggadhahi raos gedeng keburu sengit dhateng Prabu Pandhu. Wekasan Prabu Pandhu nggih mekaten, nggadhahi raos boten remen kalian siswanipun Prabu Trembaka tumunten dados panca bakah. Mboten wonten jamak limrahipun ing atasipun perang kok tanpa linambaran rasa sengit menika boten badhe kelampah. Inggih. Menika kemawon. Lajeng ingkang angka kalih. Kula badhe nyuwun priksa, Prabu Arimba menika sedanipun saking sinten? Perang tanding kalian pun Bratasena. Nalika Kakang Mbok Ayu Arimbi badhe munggah-unggahi dhateng pun Raden Bratasena. Nuwun sewu, Prabu Trembaka sedanipun kaliyan Prabu Pandhu, ingkang Raka Prabu Arimba sedanipun kaliyan Bratasena. Menika cetha banget to. Turas Pringgondani menika mboten saged rukun kaliyan Turas Ngastina. Utawi turasipun Prabu Pandhu Dewayana. Nuwun sewu. Prabu Arimba kadang kula menika sedanipun ugi boten linambaran raos gedeng keburu sengit. Menika ingkang ngendika sinten nggih? Kula tanyuwun pirsa. Coba wonge kok ngadu arep karo Begawan Durna. Sing jeneng wong perang kok tanpa rasa gedeng keburu sengit menika mboten wonten kejaba ning perang Sendratari menika mboten. Ning nek perang tenanan kok tanpa kanggo rasa gedeng menika ora bakal kelakon. Mosok nyuduk kaya ming setengah-setengah, mosok nibani gata kaya ming setengah-setengah, nibani tumbak Jaya Aji Kawijayan kaya ming setengah-setengah. Menika mboten badhe kelampan. Tertentu mboten badhe wonten dumawahing korban menawi perang menika mboten linambaran gedeng keburu sengit. Inggih. Kakang Arimba badhe njunjung derajatipun Bratasena. Ing atasipun mengku garwa jejering satriya kedah wantun bedah negara Banda Ratu Boyong Putri. Menika sedaya namung samudana. Menika sedaya namung pawadan. Ing estunipun menawi kelampan kados mekaten menika tertentu Bratasena mboten badhe mentala menjahi dhateng pun Arimba. Mboten badhe mentala. Ning nyatane Prabu Arimba gugur wonten ing pabaratan. Tegesipun Bratasena anggenipun ngepakaken Jaya Kawijayan menika kandhas dumugi ning batos. Wekasan dados sarana sedanipun ingkang Raka Prabu Arimba. Lah sakmenika kanthi dasar kalih perkawis menika. Nuwun sewu lho. Ingkang katiga
Pringgondani menika negari ageng. Nalika kuncaranipun negari Pringgondani menika kula nuwun sewu, menika irib-iriban dinga piliya kaya negari Ngastina. Prabu Pandhu lan Prabu Trembaka menika persasat Nalendra kembar, panguasane ya jembar, negarane ya jembar. Persasat negara loro menika sampun ngentekaken jagat. Inggih. Kula nuwun sewu, negari ingkang wiyaripun kados mekaten menika lajeng dipun lenggahi dening pun Gatotkaca. Gatotkaca menika tiba putu lho. Mongko anak-anake Prabu Trembaka sing isih seger-seger, isih wangun-wangun dadi ratu, panjenenganipun Namas Brajadenta, Namas Brajamusti, Brajalamatan, Brajawikalpa. Menika pantes dados Nalendra. Ning kok Gatotkaca menika lak namung reka dayanipun para Pandhawa. Nuwun sewu. Panjenengan paring dawuh reka dayane para Pandhawa. Lho cetha, Det, cetha. Arimbi menika bojonipun Werkudara. Werkudara menika punggawa negara Ngamarta. Werkudara dibisiki Prabu Puntadewa. Werkudara nek Ngamarta kepengin kukuh bakuh, kudune Arimbi iso ngukup negara Pringgondani. Nek negara Pringgondani iso diblengket dadi siji negara Ngamarta, tan wurunga Ngamarta saya sentosa, saya kukuh bakuh. Menika namung akal licikipun para Pandhawa anggenipun kepengin manunggalaken Pringgondani kaliyan negari Ngamarta. Menika kanthi srana Arimbi jumenengake si Gatotkaca. Lho ngaten nika lho. Panjenengan kudu pana, kudu teliti. Sampun ngantos gampil dipun blitok dhateng sinten kemawon. Nadan Kang Bayu Dewi Arimbi menika sederek. Ning nuwun sewu ana tetembungan kedung jero iso dijajaki ning atine manungsa sapa sing ngerti. Leres Lunggir. Leres. Sampun ngantos panjenengan menika lajeng ikhlasaken kamukten. Kamukten menika saben tiyang ngupaya. Kamukten menika saben tiyang goleki. Lah kok negara Pringgondani sing jembare kaya ngoten, kamuktene persasat sundul langit, panjenengan ora ngrasakake ning malah turasing Pandhawa, anak Werkudara. Inggih menika pun Gatotkaca sing slegrang-slegreng nyam kamukten. Ning nek panjenengan ingkang sampun dewasa, sampun tuwuk ndahar gempalaning jagat, legiasi ning kawontenan, dasare kenggonan pinter. Lho kurang apa? Kurang apa kula nuwun sewu? Pantes panjenengan tinimbane Gatotkaca. Menapa panjenengan badhe ikhlas? Panjenengan badhe ikhlas. Gatotkaca lungguh dampar kok Brajadenta sing duwe hak warisan tumraping negara Pringgondani kok klesotan ning sikile Gatotkaca kula nuwun sewu. Apa pantes? Apa trep? Apa wangun? Oh, nuwun sewu lho, Nger, mumpung durung kebacut. Mumpung durung kebacut, monggo ta. Kula aturi ngulir budi, kula aturi ngasah kadewasan. Dipun gelar, dipun gulung, sampun ngantos buntung tembe mingkingipun. Menawi sampun kelampah wonten tetembungan sekul ingkang sampun dados jenang boten badhe wangsul dados sekul malih tertempuh namung gegetun ingkang panjenengan raosaken. Monggo kula aturi menggalih mumpung durung lho Nger, mumpung durung. Kula nuwun sewu, kula matur kados mekaten menika mengko ora mengudu swara Nger, mboten mengudu swara. Nek panjenengan wantun jodak lenggahe Gatotkaca wani gawe geger kanan negara Pringgondani. Oh, Kurawa sampun lampah dedemitan sak biyantu dhateng Paduka Namas Brajadenta Nger. Bojleng iblis lanat padha jek-jekan. Lagi tangi Brajadenta saka nggone turu. Pirang-pirang taun suwene. Matur nuwun Premban. Dene Paduka sampun paring pangandikan ingkang kathah-kathah satemah saged ngengetaken dhateng kalimputing manah kula. Menika negarinipun tiyang sepuh kula Bapak Premban, Rama Prabu Trembaka lan Kakang Arimba. Mboten satrepipun menawi Gatotkaca bayi wingi sore dakah-dakah mlungguh dampar keprabaning Pringgondani. Bebasan sedumuk bathuk sanyari bumi nadyan namung sadumuk jembaring bathuk. Nadyan namung sak nyari jembaring bumi sapa wae kena lungguh dampar waton kekeset batange Brajadenta. Lah ngaten menika lho Nger, ngaten menika sing jeneng satra kuwi duwe adeg-adeg. Ora mung gampang denggok karo bayi wingi sore kon ngalor-ngalor kon ngidul-ngidul. Panjenengan menika putra Nalendra padake babu. Laras menika ngaten menika matur sembah nuwun Premban. Menika kula mboten kok pripun-pripun mboten badhe milik menapa-menapa namung ngemutaken.
Adikku diadiku Braja Musti padha kanthi harja sapratam pinayunganing kawidadan Kakang miring sambikala sembahku kunjuk ya Kakang ya tak tampa prayogakno nggonmu ngadhep ngarsaning pun Kakang ora kurang prayoga sowanku ana ing glagah tinulu kene Kakang kula Bendana padha raharja Pengestune Kakang jaja selamet tekaku Kang. Bektiku katur ya Kang. Ya pengestuku tampanono. Tak gegem dadake jimat karo kusik aku tak takon. Takon apa? Pasewakan tadi pancen glagah tinulu rada beda. Bedane ngono apa? Sowane Kakang Braja Wikalpa Kakang Braja Lambatan kok ana wong njaba sing sowan ki karepe apa Kang? Wong jaba sing sowan aku kok weruh legahe Begawan Dura malah iki pati sekuni kok kaya nang omahe dhewe dicekuk nang mburimu iki ana wigati apa ora ana apa-apa ya mung tilik karo pun Kakang yakin ya sumpah Kakang ora ngapusi aku to ora mergo ngene ya Kang nek kaya omong oke-oke lemu gatekke rasa tok lebokke ati nek mbok lebokke ati ya nu sewu lho Kang ora jeneng aku ngajari karo wong tuwa conto wis akeh banget wong sing apik dadi elek papan sing tentrem dadi kisru mergo cangkepe wong loro kuwi iya kula Bendana iya hati-hati ya iya nek omong apa-apa rasa digatekke ora tenan ya Kang iya aku wis hafal tenan iya nek ganti omong kowe tok gatekke balik pandingalmu kowe dadi wong elek dadi wong jahat sing dosa kowe sing keplok-keplok kono iya kula Bendana kusik menenga ya Braja Musti apa Kakang para raja nerpati para satriya brahmana ingkang ngrawuhi marang negara ing Pringgondani lan akeh kang padha pasang pesanggrahan wigatine mung padha kepengin nekseni jumenengane ratu anyar ana ing Pringgondani ya kuwi anakku si Gatotkaca monggo Kakang mbok ayu arimbi rasan-rasan ya mung kadang braja sing urung katon sowan nalika aku sowan tumuli aku diutus dening Kakang mbok ayu arimbi sowan ana ing Permalang kene ya ing glagah tinulu wigati nganti utawa mboyong kelawan Kakang Brajadanta sowan ing negara Pringgondani lan Kakang Brajadanta ingkang bakal kapatah dadi wrangka merangkani kelawan anakmu Gatotkaca Kakang mula ayo pasewakan ana ing glagah tinulu dibubarake Kakang tak kanthi rawuh ning Pringgondani yo ning Kosik piye? Aku mengko bakal budal ana ing Pringgondani. Ning sadurunge aku tak takon karo kowe. Yo, Kakang takon perkara apa? Kowe anake sapa? Lho. Kok ngono pitakoning Kakang Wangsulana wae kowe anake sapa? Aku putrane Sawarga Prabu Trembuka. Pringgondani iki darbeke sapa? Pringgondani darbeking Kanjeng Rama. Saksedane Kanjeng Rama sing dadi ratu Kakang Arimba Kanjeng Rama seda perkara perang gedhe kang aran Pamuksa sing mateni sing nyedani Kanjeng Rama sinuwun Prabu Pandhu Kakangmu Arimba sing nyedani sapa Raden Bratasena ora alien ning pikirmu ora alien ning rasamu yen wong tuane dhewe sing nyedani Prabu Pandhu Kakang ni awake dhewe sing nyedani Raden Bratasena saya aku tak takon karo kowe ya bener Kakang Mbok Dewi Arimbi suwita marang Raden Bratasena ora sah digagas kae wong wadon sing wis minger keblate suwita marang tedhak turuning mungsuh ning kowe karo aku minangka dadi anak lanang aja nganti blawur paningali aja nganti budhek kupinge luwe-luwe aja nganti kowe ora iso metung nganggo nalar sing ganep petungen Kanjeng Rama sedane karo Prabu Pandhu Arimba patine karo Bratasena kok kowe arep dedegku kowe arep klesotan ning Pringgondani monggo Pringgondani sing lungguh dampar Gatotkaca bayi wingi sore wajiban tumraping negara
yen nganti ana walate Kanjeng Rama ingkang ora nrimakake negara Pringgondani dilenggahi Gatotkaca, sapa sing arep nampa, sapa sing arep ngrasake? Aja kutung pamikirmu kowe Brajamusti. Meleka tangiya, aja kesuwen nggonmu turu. Ayo bebarengan karo aku matur karo Kakang Mbok Ayu Arimbi yen Pringgondani aja dilungguhi Gatotkaca. Ning Brajadenta utawa Brajamusti sing pantes lenggah dampar keprabaning Pringgondani cah bagus. Nadyan akeh-akeh ngendikaning Kakang lereke pirembugan iki aku wis ngerti. Aku wis ngerti yen to Kakang setemene awel masrahake negara marang Kakang Mbok Ayu Arimbi. Aja ngono, Kak. Ayo netepana jiwa kasatriyanmu. Kakang wis tau tate sumpah karo Kakang Mbok Ayu Arimbi yen to Kakang masrahake negara marang Kakang Mbok Ayu Arimbi mangsa bara nggone murba masisa negara ngilangan mbok siji. Kowe pisah karo aku ora srawung karo kowe. Brajadenta ora tepung Brajamusti. Brajamusti aja ngaku dulure Taruna Brajadenta. Oh ladala. Lah kok dadi kaya ngono ngendikaning Kakang wis gage matura ora sagakan gunung tanpa guna. Yo aja nganti tetel jiwa kasatriyanku nyuwun pangapura. Yen to tetep aku bakal netepi kalawan sumpahku. Aku bakal melu Kakang Mbok Ayu Arimbi. Aku nyengkuyung ngadeke Gatotkaca nggone dadi ratu ning Pringgondani. Minggat. Kakang minggat. Oh, piye Kang? Janji kaya kaya iki piye? Kowe iki sedulurmu. Kakang Brajawa sing karo kowe iki sedulur sapa putrane Prabu Trembaka. Aja kaya ngono ya Kang. Aku megar aja gelut kaya ngene iki. Wis perkara kamukten. Wong sing ora seneng karo sedulure awake dhewe aja keblok-keblok. Aku mau janjang ayo. Ayo jarukon karo Kakang Brajawa sih. Mesti gugu cangkeme durna kowe ketara kaya ngono kuwi. Aja nangis. Kowe aja nangis. Aku nangis, aku kelangan sedulur-sedulurku, Kang. Kowe melu aku apa melu Brajamusti? Aku tresna karo Kakang. Ya jejeja, aku ya tresna karo Kakang Brajamusti. Kudu tok pilih salah sawiji. Kudu tok pilih. Ya aku kan pilih aku tresna karo Kakang Brajamusti. Mula segede pangapunami ya, Kang. Aku melu Kakang Brajamusti. Piye? Aku melu Kakang Brajamusti. Kowe melu Brajamusti. Oh, Kang. Ingat. Kang. Sigar dadi loro ndasmu. Woi, penake luga aku tak luga.